Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabar sedaya? Alhamdulillah sae mawon. Sakniki kita sinau basa Jawa. Saderenge kita sinau, monggo kita maos donga sareng-sareng rumiyin. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim syai'un lillahi lahumul fatiha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Amin. Dinten niki kita belajar basa Jawa bab mangsa. Apa mangsa iku? Mangsa ya iku cuaca utawa iklim. Pranata mangsa. Pranata mangsa ya iku petungan utawa pamerangan mangsa manut adat Jawa. Macam-macam cuaca menurut adat Jawa. Pranata mangsa digunakake para among tani kanggo miwiti nandur lan digunakake dening para nelayan kanggo budal golek iwak menyang segara. Nah, pranata mangsa iki tondo gawe para petani lan para nelayan kanggo mulai nandur lan kanggo tondo kapan golek iwak menyang segara. Pranata mangsa ing negara Indonesia. Ana pira mangsa ing negara Indonesia? Betul. Mangsa ing negara Indonesia ana loro, yaiku mangsa rendeng lan mangsa ketiga. Apa mangsa rendeng iku? Mangsa rendeng yaiku mangsa usume udan, akeh kedadean banjir lan lemah gemplah utawa tanah longsor. Yen mangsa ketiga yaiku mangsa ora ana udan, sumber akeh sing pipet, akeh wit-witan sing padha mati, sawah-sawah padha garing. Paham nggih? Bedane mangsa rendeng lan mangsa ketiga. Nah, saiki pranata mangsa miturut adat Jawa. Miturut adat Jawa, pranata mangsa iki ana 12. Apa wae? Nomor 1 yaiku mangsa Kartika. Nomor 2 mangsa Pusa. Nomor 3 mangsa Manggasri. Nomor 4 mangsa Citra. Nomor 5 mangsa Manggakala. Nomor 6 mangsa Naya. Nomor 7 mangsa Palguna. Nomor 8 mangsa Wisaka. Nomor 9 mangsa Jitu. Nomor 10 mangsa Srawana. Nomor 11 mangsa Padrawana. Nomor 12 yaiku mangsa Padrawana. Nah, gatekno andaran pranata mangsa ing ngisor iki. Nomor 1 yaiku mangsa Kosa utawa mangsa Kartika. Umure 41 dina. Candrane yaiku Sesotya murca ing embanan. Mangsane gegodhongan padha gogrok. Kayu-kayu padha prutil wiwitane mangsa
ketiga. Nomor loro ya iku mangsa karo utawa puso. Umure 13 dina. Candrane Bantala Rengka. Mangsane lemah-lemah nela utawa bentet sajrone mangsa ketiga. Nomor telu mangsa katelu utawa Manggasri. Umure 14 dina. Candrane ya iku Suta manut ing bapak. Mangsane wit lunglungan nurut lanjaran. Wekasane mangsa ketiga. Nomor papat yaiku mangsa kapat utawa citra. Umure 20 dina. Candrane waspa kumembeng jroning kalbu. Mangsane sumber pepet, wiwit ana udan nanging durung akeh, saweneing wit-witan padha semi, woh randu padha garing. Kapu emabul, polowijo podo tuwo, manuk glatik nebo ing tegalan. Lanjut nomor 5, yaiku mangsa kalimo utawa monggo kolo. Umure 17 dina. Candrone pancuran mas sumawur ing jagat. Mangsane akeh udan, akeh laron metu saka lenge. Tukule jamur terik, lempuyeng serta kunci metu bungi. Manuk Sri Gunting utawa Jatitot padha muni sadurunge srengenge mletek. Nomor 6 yaiku mangsa kanem utawa Naya. Umure 43 dina. Candrane rasa mulya kasucian. Mangsane woh-wohan nedeng mateng. Wancine nyebar wine ungsum udan deres lan embun upas. Nomor 7, mangsa kapitu utawa palguna. Umure padha 43 dina. Candrane wisa kentir ing maruta. Yaiku mangsane akeh lelara, wancine ndaut lan nandur pari. Nomor 8, mangsa kawolu utawa wisaka. Umure 16 dina. Candrane anjrah jroning kayun. Mangsane kucing gandhik utawa kucing kawin. Usum banjir, glagah padha kembang. Nomor 9 yaiku mangsa kasongo utawa jitu. Umure 20 dina. Candrane wedaring wacana mulya. Yaiku mangsane gangsir ngentir lan gareng pung muni. Banjir wekasan kembang gelagah rentah. Nomor 10 yaiku mangsa srawana umure 14 dina. Candrane gedhong minep jroning kalbu. Mangsane kewan padha meteng wiwit panen genjah. Nomor 11 yaiku mangsa desta utawa padrawana umure 13 dina. Candrane sesotya sinarawedi. Mangsane manuk padha ngeloloh anake. Wanci panen genjah, woh randu padha mletek sigar. Sing terakhir yaiku mangsa sada utawa padrawana umure 41 dina. Candrane tirtosah saking sasana. Mangsane mbediding utawa adem banget. Wancine nandur kedele, jarak, kapas, lan wiwit garap tegal kanggo nandur jagung. Nah, iku wau jeneng-jenenge mangsa miturut adat Jawa. Lek mangsa ing Indonesia ana pira wau? Betul, ana loro, yaiku mangsa rendeng lan mangsa ketiga. Yen mangsa rendeng iku artine mangsa udan, usume udan. Yen mangsa ketiga artine mangsa ora ana udan utawa kekeringan. Paham nggih? Alhamdulillah, cukup semanten pelajaran kita dinten niki. Pun supe ngerjakaken tugas. Mugi-mugi ilmu ingkang diterami saged manfaat. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.